Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu 'ala asyrofil anbiya' wal mursalin. Sayyidina wa maulana habibina Sayyidina sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi. Sayyidina Syahab bin Qawad al-Jilani bin Qawad bin al-Radi Allah anhu wa dan lima syayikhina wal hadrati sallallahu alaihi wa sallam wa yuridu fardhihi maring fardune basa walau nazaron senajan basa nazar au kafarat al lokas apa basa kafarat au saum istisqa utawa basa salat istisqa amaro perintah bihi kelawan saum istisqa iman musaba iman apa sing disyaratno maring sapa jenengane basa fardhi tapi itu napa nginepke ai ka unia tapi sini bae niat layanan ing dalu satu bom termasuk basa arep salat istisqa basa kafarat nazar ramadan lan liyane niku sedaya niate wajib ing waktu bom Bidho basa sunat esok-esok ngene iki kena. Fima ing dalem barang, malam adalah fima ing dalem barang, tegese ing dalem barang. Baina ghurubi syamsi kang mlebu ing dalem antarané surupe srengenge wa tulul fajri lan meledake fajar walau bisa mil mumayis. Senajan ing dalem posone bocah kang tangis sekolah ngendika syekhuna. Sapa guru kita mulane ulama-ulama kita nabi sholat rawat witir kon bareng-bareng niat nawa itu sauma lo tujuannya mbok ngangge dalu pas wayahe sahur kelalen niat niku mun sah mergo diniati waktu bar traw Ini asal mudah untuk terjadi kan latihan niat itu kan api terutama itu lah pecel lah. Tapi ini kamu mudah untuk terjadi ini kok bareng-bareng jawaban ini kok terus pundi. Oh mantan, gini buat nama. Saya yang penting hati ini melu kerentek bahasa Jawa. Jadi sing dadi niat niku bahasa Arab atau bahasa Jawa sing penting atine melu muni nah atine kok ora kretek ya berarti ora diarani ini mergo niat manggone ning ati wa mahalluha al-qalbi panggonane niat adalah berada di dalam hati lambene ngedimil tapi atine ora melu ya ora diarani ini niat ngoten nggih ini yang kon anggaran Yes, sir.
Kenapa? Tahun ini kan. Oh, oke. Jadi ada sarang nggih. Berarti tahun ini itu pun ini. Oh. Ngeten. Nak ana wong gitu. Ramadan wingi utang durung disaur. Gitu? Nah, durung disaur. Iku wajib diparingi hadis sanati. Nah ora dikai hadis sanati, ya pasane niki dadi tahun wingi. Mergo poso Ramadan lillahi taala ngono tok. Ngoten nggih. Ning nek ora duwe utang Ramadan wingi-wingi winganane bahkan beberapa tahun yang lalu niku ora wajib diparingi hadis dikai ya langkung sah. Paham nggih? Terutama wong wadon-wadon sing haid kadang nifas, nyusoni, pernah ora poso tapi sering pake, Pak. Niku nggih. Nah, jadi nek ora duwe utang ora wajib diparingi hadis sanati. Wajib dikai hadis sanati. Mergo nek ora kaya hadis sanati mangke dadine poso sing taun alias ngonjoki. Karena setiap tahun itu ada Roma. Ada Roma. Utang langkung sae. Langkung sae. Kok ora dikai yo ora apa-apa. Munane nak Ramadhani hadis, nak Ramadhana yo ojo dikei hadis sanati. Ngono niku nggih. Nak Ramadhana yo lillahi. Nak Ramadhani yo hadis. Karena itu isim gweru munsorib dimundofake dijirke nganti kasro. Hadis sanati. Krana tekane saking tekane. Padine wulan Ramadan taun Bismillahirrahmanirrahim. Dimau bismillahirrahmanirrahim. Di wa qala syekhuna nggih. Ngendika sapa guru kita kalau sakalamun mamang ana sapa wong mamang. Hal waqat ana tata wibo. Niat apa niate wong qoblal fajri dalam sadurunge fajar au ba'dahu ta dalam fajar. Lam tasyiha mongko ora sah apa niat aku mau niat iki subuh wuru yo ora sah. Lha mau le ana lasra karon gak dosa atau mule kang asli iku adamu wuku ya ora anane tumibane niat lailan ing dalam wektu bengi idil asru karona utane kang asli. Fi kulli hadisin ing dalam saben-saben perkara sing anyar takdirku kira-kirane tau ketentuane hadis bi akroba kelawan kang luweh bi akrobi zamani kelawan luwe pareke zaman bi khilifah fi khilafima kelawan merbedani barang lawan awakang lamun mawang sapa wong sumasaka mongko gari-gari mamang hal tola ana ta wis muncul al fajr apa fajar aula utawa durung lho nek ngono ya ora apa-apa tetep sah lho ngono mergo dia sudah niat cuma mamang lho ngono lek ana asal karo sak ingkang asli iki ada mutuli ora anane mladake fajar lil asli maring asli al-madzkur kang dzikr aidul halimana indah serambung apa qaule syaikhina wala yubtilu lan ora batalke haing niat apa nahu akle sepadane mangan wajib lan jima ba'da ing dalem sawise niat wa qabla al-fajr lan dalem durunge fa jar ana wong bar sahur jam 3 utawa setengah 4 rambung dadak setubuh karo bojo ya ora apa-apa ora usah niat maning ora batal niate sing penting oleh ngono sadurunge subuh. Nah, ngono naam ya bener jare. Bismillahirrahmanirrahim. Di mau naam ya bener jare ora batal. Laqad alamun madhe sapa wong gak niat koblen dalam sadurunge fajar iktaja mongko kitu sapa wong. Lita jadi dia maring nganyar-nganyar niat qad an hale pasti. Dan niatnya lebih saruk separuh nawe usah manggudi dan begini dok terus tinggal turu tapi ya yo mangke wajib mulai dari awal nah itu sama go an adai fardhi syai sampai selesai mergo niatnya lebih separ wa ta'yinun nggih nggih wa ta'yinun lan nyatake liman win maring perkara sing diniati fil fardhi ing dalem poso fardhu karo mandona ke apa jenenge bulan Ramadan. Aw nazarin lawan nazar aw kafarat ilmu kafarat
ya ayam ya gambar yang tonya sopong pula lalatnya yang sabun wongi anahu satu menit wong sok imun iku wosin poso gotan yang dalam ngesok an romadona sangin ulan romadun awi nadri utawa nazar awi kafaratu utawa kafar wa in lam yu'anin senajan ora nerangake atau ora nyatake sapa wong senajan wong singat boten menyatakan sababa ing sebabe kafarat kowe kok bayar kifarat sebab apa oh aku haji wingi ora bayar dam mulane bayar kafar dendo dendone nganggo pos poso ngono lho kowe kok anu poso poso dendo kafarat apa aku ingin cukur rambut ini pamane kena poso kena beras kena gandum bismillahirrahmanirrahim ora kudu diterangke sing penting niat ingsun poso sedina esuk krana arep bayar kafarate bayar kafarat ngono ta ora kudu diterangke krana bayar kafarat haji tamatu misale ya ora kudu ngono. Sing penting bayar kafarat ngono wae sejati. Aldi mau anfardi saking fardune poso, au fardhi waktu utawa fardhi waktune sahur. Lam yakti monggo ora cukup. Awana wa sahur. Dalem bener ya kowe. Mantai sapa wonge alahi kutu pengatasi wong kondo u Ramadona. Ramadona ini nggih. Ramadona ini. Nggih. Kondoh Ramadhana ini utawi ngondohi di mau ngondohi Ramadhana loro au nadrun utawa nazar au kafarat utawa kafarat min jihatin sangin piro-piro arah mukhtalifatin kang beda-beda ya lam yustarot mengoratin terangake atau ora disyaratke nah. Lam yustarot mengoratin syaratke atau ayu nampo nyatake litahi diljin si krono tunggal dadi sini jenis lho ngono sampean ngondohi poso padahal poso bertahun-tahun wis 5 tahun ora tahu pos. Nembe dikondoki taun iki ya sing penting niat ingsun poso ngondoki Ramadan taun biyenane ngono wae ora kudu taun 2015 ora kudu. Padahal selali taune kok kita iki sing penting ngondoki Ramadan taun gembiyen nah sing suwe. Nah wingi ya taun wingi ngondoki taun gembiyen wis ora usah diterangake taun piro ora usah. Ora wajib niku nggih. Wah taro jalan kejobo istirahat tabjid kelawan istirahat tabjid fil fardi ani nafli kejobo saking sholat apa poso sun sunah fatasi humongkosa apa niat fiing dalam nafl walau muakotan senajan so apa poso sing di waktu-waktu saya sifat ilegali fatasi humongkosa fiing dalam nafl walau muakotan senajan poso sing di waktu-waktu apa niat uniat kau belajar wali dalam satu ngiling seser sareng ngene sing penting jam 12 sik kena setengah 12 tak sik ngene wong sak niki dhuwure jam 12 kurang seprak ngono li khabari sahih karon habis aso yang sahih wa ta yen cukup lan ta yen fihi apa anafel aidul halimna terus fatasihu tak nggih fayah oh fayasihu fayasihu ngono faya sihu walau mu'akotan faya sihu mengkosa konopo nafal walau mu'akotan senajan sing di waktu-waktu ke dini poso riyawa kain jenane sawal poso arufat taruyah biniatin kelawan niat mutlak otakin kang mutlak poso arufah sampai niatnya niat mutlak niatin sun poso sedino sesuk lillahi ta'ala mungkin jadi poso senen niatin sun poso dino sesuk lillahi ora kudu niatin sun poso senen ora kudu jadi gampang sebabnya poso sun kama kok keterangan itama jangkang tetanggenan ikhmas sopoh geruang idin liane ulama siji ya ngonak ini bener jadi sah ayo gini tetanggenane ulama saliane pirang-pirang ulama isim mesake bahasa fil majmu bahasa bahas sopoh imam namun fil majmu indah tal majmu bahas istirotal ta'yin ingaratake nyatake firawate ing dalem poso rawate pa arafah wa malan barang maka ing dalem sertane arafah fala yaksilu moko ra hasil ghairu apoliane di mau maha fala yaksilu moko ra hasil apa ghairu aliane arafah mak ing dalem sertane arafah wa inna sanajaniat sapa wong bal muktandul kias balik
ing patrapane kias. Jadi ngene. Sampeyan cara bahas Imam Nawawi. Nek ana wong poso dina Arafah kok dirangkep loro, kok mung niate niate sing poso dina sesuk, ya sing hasil ya Arafah tok. Ngono iki cara Imam Nawawi. Mulane ya kudu diniati loro, niate ingsun poso dina Arafah lan niate ingsun poso napa. Oh, ngoten nggih. Digandeng loro. Iki sanajan termasuk wajib. Wajib. Nandar hukume sunat nek wis diucapke hukume wajib. Nggih. Dadi nek sampean arep gandeng poso loro digandengake hari tertentu niku ya kudu diniati loro cara Imam Nawawi. Nek ora diniati loro ya ora oleh ganjaran. Ganjarane siji Arafah tok. Ngono. Nggih. Nek wajib kudu niate wajib. Keterangane wonten keterangane ngoten. Nek ana wong kondok Ramadan kok diposoni ing wulan Arafah dina Araf. Ngating sun ngondoki poso Ramadan. Fardhu lillahi kok pas hari Arafah ganjarane loro. Oh ngono. Setunggal tok aja niati loro, ra diniati loro malah dadine Arafah tok. Nek diniati Arafah tok ya Arafah tok, ning nek diniati kondok malah ganjarane loro. Karena pas dari Arafah dia sedang puasa. Oh, no. Kita ajar bosone kon. Kondo, ini pekeh kepenak nih, gue. Masuk puasa nandar para wajib. Deh, kok dino Arafah niatin sun? Aku nandar, niatin sun puasa nandar sunat lilau. Niatin sun puasa nandar fardhu lillahi. Niatin sun puasa dino esok nandar karena au. Ngono, gue. Oh, pas dino Arafah, pas dino Senin, yo ganjarane loro, yo nandar, yo sen. Ah, ngono, niku nggih. Dados niku, Pak. Nek puasa nang wetone anak nopo kudu. Ya, niku yo cara wong Jawa kias. Iya. Mergo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sangger hari kelahirane ora mung selapan sepisan, tapi setiap dino sen. Nah, nek krungu wong salam, "Bet, wah Kanjeng Nabi ora tau puasa weton, lho malah ben Senin kok." Ben Senin niku lahirnya Kanjeng Rasul. Sampeyan kok puasa Senin Kanjeng Rasul? Hari Senin saya dilahirkan. Hari Senin saya menjadi nabi. Oh, ngoten nggih. Jadi jawabane hukume pi dari Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mulane wong Jawa ngono iki mau. Puasa weton niku Kanjeng Kanjeng Nabi ben Senin. Ya niating sun poso sunat mutlak ngono lho. Ta niating sun poso sunat lillahi. Utawa sampean wong Jawa gen mantep niating sun puasa dina esuk saking nekani wetone. Lho aku gen slamet ngawane niku ya. Gampang. Utawa niating sun poso lillahi ta. Nah ngono tok wis paling gampang. Lho ngono. Apa ku kan adat budayane wong Jawa. Gen slamet ngono diposo. Ibasani bismillahirrahmanirrahim. Paham nggih? Ora apa-apa cara kula. Bismillahirrahmanirrahim di mau ngono. Wa inna walamunia sapa wong? Di mau? Nggih, leres nggih? Nggih. Wa inna walan sanajan niat kono sapa wong? Di mau terus? Wa inna sanajane sapa bal muktandul kias ngoten nggih. Bal muktandul kias iki balik utawi patranggon patrapane kias iku kama kaya keterangan. Kama kaya keterangan ngono, kama kaya dawuh utawa keterangan kala kang ngendika Imam Sofal Asnawi, Imam Asnawi. Ana niyatahuma iku satemene niate poso loro mau muktilatun iku malah batalake. Kama launa wa kaya oleh lamunia sapa azura ing dhuwur wa sunatahu lan niat sunat dhuwur au sunat dhuwur utawa sunat dhuwur sunat al asri lan sunat as asar. Cara Imam Asnawi niat loro malah menjadi membatalkan niat ingsun poso kondok lan poso Arafah iki cara Imam Asnawi malah batal kabeh. Melu Imam Asnawi, Imam Rafi
Imam Rafi'i kena kaya dene wong salat dhuwur diniati loro. Niat ingsun salat dhuwur wa qobliyah dhuwur ya Allah, baru malah batal kabeh. Mulane niatan dhuwur lae malah oleh sunat. Ngono nggih. Mana dari Imam Asnawi malah menjadikan batal. Mulane digabung sebab e. Bismillahirrahmanirrahim. Lawa sunat dhuwur digabung karo salat jadi sampean sholatnya asar qobliyah asar tapi digandeng karo ba'diyah du niat ingsun ba'diyah duhur bersama qobliyah asar rakaatnya Allahu Akbar malah batal kap mergo ora genah wong asare ora konduk digandeng karo konduk as apa du niku malah batal kap mergo perbedaan. Fa'alu niat mangko isine niat ya al-mujiatu kang dimau al-mujiati kang nyukupi nawaitu sama romandona iku nawaitu roma walau bidunil fardhi senajan tanpa nganggo fardhu alal muktamad menurut kal muktamad arangel niat ingsun basa romandon lillahi ta'ala wa niat ingsun basa romandon musmul kita iku as kama soka kang keterangan soka nyokake sawi manau yu ikmah il majmu' taban krana nganut lil aksarina maring akeh-akeh para ulama li ana soma romandona koron sak temene basa romandon minal balik saking wong sing balik layak kok iku ora tumibo kono apa romandon ila fardun kecuali tumibo fer karena romandon itu sudah jelas kalau bagi mereka yang balik walaupun tidak kasih fardu menjadi fer fardu beda nak cah cilik hukume sun sunat ngono. Wa mutanjo kalam rondo te panterapane dawuh kita rondo wa min haj wujubu iku wajibe kae fardu wujubi fardu cara ning dawuh Imam Nawawi ning kitab rondo lan min haj au bila rutin utawa kelawan tanpa bila rutin tambah kala kok endika sapa syekhoni Imam Nawawi Imam ra dadi kae rutin sama rutin iku hukume sun le ana lan dolgoti krana sak temene lafal ghadi istahara iku terkenal apa ghadi fi kalami dalam dewe ulama tafsiri takyin yang dalam nafsiri menyatakan utawa takyin wa huwa fil haqiqat laisa min hadi takyin wa huwa fil haqiqati laisa min hadi takyin ngono. Bismillahirrahmanirrahim wa huwa utawi mau kalamul hud fil haqiqati yang dalam haqiqati laisa iku ora ana kono bohot min hadi takyin iku sangi batas-batas tak sayen secara hakiki soal godin kan maknane sesuk itu bukan takyin cara hakikate ning cara lafale cara syariate ya dihukumi termasuk menyatakan alias lafal tak wajibu falayajibu mung ora wajib ta'arud kok nerangake lahu maring godin bi khususi kelawan khususi godin mangkal yang bale cukup dukhulhu apa manjinge wong fi saumi ramadan ing bulan puasa ramadan almani kang deniati li khusuri takyin krono hasili nyatake krono hasili kula sampean sedaya menyatakan khina indin yang dalam nalikane saumu roma jadi sampean munu romandun jelas ngono. Bismillahirrahmanirrahim terus lakin qodiyatu kalim syekhina tetapi utai patrapane dawi syekh kita kal mujajjad ke imam al mujajjad wujubiku wajibi ghadir akmalat el sempurna niat ayo niati iku nawaitu sawma ghadir an adai fardhi syahri romandoni hadihis sanati lillahi nawaitu niat yang sun sawma ghadir yang poso sesok ngono an adai fardhi romandoni hadihis sanati saking nekani fardhine romandoni iki taun bil jeri kelan dua jir ora romandona lil idofatihi krono oleh mundofake lafa romandoni lima maling barang badau kang tetep ing dalam sawise romandon maka harus dibaca romandoni aja romandona ngono. Karena apa? Karena ada hadis sanati wa juru bil fathati malam yang sorif malam yudof au yak tiba da'al surif niku cara ning alfiyah. Nah ana isim gharib munsharif kok dimundufkan harus dijirkan dengan kas kasroh ngono. Nah ana romandona nek aja hadisan nanti iku salah karena munduf ileh dijir dengan kasroh apa fatkah kalau munduf dijirkan dengan kas
pasrah ngono. Dadi ora usah dibahas romandona apa romandoni bener kabeh. Sing romandona aja dikai hadis. Iki bener. Oh, romandona hadis sanati. Ya salah niku nggih, mergo mudhofilah. Heeh, niku. Nah, romandoni hadis sanati. Kalau ada hadis sanati harus romandoni cara nahune. Nak dua coro mandona, ojo tiga hadis. Lo neng TV ro, ane TV radio ojo TV, ojo tiron TV, ojo tiron radio, ojo tiron HP. Niru no kitab, sing wis dianggit datang para ulama ulam. Ngono Bismillahirrahmanirrahim. Ane mau lisi hati niat kerono saya niat. Ane mau ya, kain aidin yang dalam nalikane atabi hadil akmal itifakon kelawan mufakatnya para ulama wa bahasalan bahasa pak al-adruy imam al-adruy anahu laukana ilahim itu aja anahu yang satu menik lakuan laukana ikulamun ono alaihi kutulup yang ngatasi wong apa sih ngono yang ngatasi wong kui mislul adai apa sepadani sholat ada apa poso ada kakodohi Ramadan, kaya mandoni Ramadan kau beli dalam satu ring Ramadan lazimah mongko wajib yang wong ata arut apa nerangake lil ada apa maring adaan karena dia punya Ramadan sing durung diko au ta'yinun sunnah utawa nyak nak ayinake sunnah wayo turulan batal amidun sopong wong sing jarak lanasin ora wong sing lalim lisaumi maring basa wa ing azura senajan akeh ngendu saking nasi mau nahu jimae napa padane jima wa akelit lan mangan alimin kang ngerti la jahilin ora wong sing bu bi anama kelawan sak temene barang tak ato kang nandangi kono sapa wong wong sing mangan utawa wong sing jima ngono di mau hu ing ma muftirun ibatal kiri kurbi islami krono perke islami wong aw nasai utawa timbuli to tukule wong bibadiyatin ing dalem desa to kampung sing pelosok baidatin kang adoh aman sanging wong yuk ribu kang aweh ngerti sapa wong dalika ing mengkono-mengkono batale po so muhtarun nur karepe de lamu krohun ora wong sing den peksa lam yang hasil kang ora hasil menyu sanging wong kos dina apa nejo wala fikron ora mikir nggih wala talan dulu nan ora ngerasa enak dijimain kelawan jim wa in lam yang zel senajan ora mentu manine yo ngono senajan ora mentu apa mani dadi ngoten wong mangan wong setubuh awan-awan senajan akeh oleh setubuh berkali-kali pentelu umpamane ngene gitu tapi lali lali nak dheweke pos. Nah. Lal wali sping terus. Wis mantelung pirik lho. Aku poso iki ora apa-apa. Mergo lal pomon. Mangan tek rong pirik kok kelalen. Wis entek rampung nembe eling yo ora apa. Utawa ya sengaja, tapi dhewe manggon ning gunung sing pucuk ora ana kiai. Ngerti ini yang penting ya seorang mangan bisa apa-apa seorang zaman biyen kuwi sangger urung mentu srengenge ijek kena mangan ijek kena ngom ono sing ngopo model ngono zaman puasane nang puasane kok nggih sebab sami ora anane sing aweh kawer ya ora apa-apa lho nek dipaksa piye kowe kudu mangan ora ngono kowe kudu setuju karo bojomu nek ora tak penuhi akhire temenan tapi harus syaratnya orang ngerasa lah nak ngerasa enak ya batal maksudnya dipaksa kok ngerasa enak ya dibak ya batal ke ngono kok dene wong wong diperkosa kan orang ngerasa enak lu ngerasa enak waduh karepe kok dilaporke pemerkosaan ah niku salah niku nggih dadi diperkosa oh syaratnya iki kudu orang ngerasa enak dadi wong wedok diperkosa orang ngerasa enak blas karena ora seneng wah tapi dipaksa ngono kuwi mau ora bisa mergo diperkos lha nek ngrasake enak yo zina namine lha niki syaratnya kudu ora ngrasake enak nek ngrasake enak yo zina sanes diperkosa ngono wastimna oh di mau ya wastimain nggih
lan amring ngentokke mani walau biadi senajan kelawan tangane wong au biadi halilati utawa kelawan tangane bojone wong au bilamsin utawa kelawan ngemek lima maring barang yang kondu kang ngerusak wundu kono apa lamsu ngemek mah bila halin kelawan tanpa aling-aling labi kublatin ora batalke poso sebab nambung wandomin lan kumpul limuratin maring wong wadon tapi bihailin kelawan aling-aling. Oh, ngono. Dadi sing batalke kuwi kulit ketemu kulit sampai mentuman. Oh, apa sok-sok awan-awan kok onani? Yo batal mentuman ini. Lho ngono. Dadi ning bis dapat jepetan tapi ana klambine. Wah, sampai nafsu ngentokke mani. Yo ora bat, ora batal. Mergo ana aling-aling sing batalke kuwi kulit ketemu kul. Kaya sampean kalih kula nalika tawaf kan uyul-uyulan. Gitu nggih. Wah, iku ya mboten batal. Lho ngono. Niku nggih. Ora batal, ora dikenak dam. Kecuali nak syah buat. Lah niku ya kena dam. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi nek ana wong lanang wedok dumek-dumekan ngon tapi ana aling-alinge. Lho ana wong mulai saka luar kota kemecer karo bojone awan-awan areng ngambung. Ya ora ini ditutupi dhisik. ditutup iso najan tutupe tipis. Niku mboten napa-napa. Heeh, ngono mboten batal, sing penting tertutup. Semua tertutup. Lho ngono. Niku nggih, anune ditutup tapi raine ora. Ya padha wae, ora ini ketak rai, kulit kena kul. Batal padha wae. Sing penting ditutup kabeh. Sing wedok ditutupi rapet, ya terus diam, diambu, jadi ora batal. Ayo mau iku pamane niku nggih. Iki mboten usah pakai gregeten. Ayo mau tegese dalam sertane khail aling-aling wae entang kan ora sanget senajan berbali berkali-kali atau berulang ul. Apa sing ulang-ulang mau ndomun karo lamsun mau kumpul kan tuh dusuk-dusuk sama simbol-simbolan. Senajan berkali-kali disyahwatin kelawan syah gua, tapi kok orang ngantem kulit ora popo sampai wah nafsune gedhe tapi ditutupi kabeh ya ora apa wa kana utawa ana al-hail apa aling-alinge senajan lho au kana utawa ana al-hail apa aling-alinge iku rong iku niku tipis ngono kaya klambi kan tipis to tipis ketok kulite wah merangsang pangane. Ya tetap orang batal mergo ana tutup. Falau doma lamun di mau. Ya bang ya. Falau doma imra'atan au qabalaha bila masate badanin ban bihailin baina huma fa'jalan lam yaftur. Falau doma mongko lamun kumpul sapa wong lanang imra'atan ing wong wedo au qabal atau ngambung sapa wong lanang gak ing imra'ah. Neng oleh ngambung oleh demek mau biar kau oleh ngambung oleh apa kumpul desek-desekan. Bila mulami santin kelawan tanpa ngemek, bila mulami santin badan kelawan tanpa ngemek badan, balbi kailin balik kelawan aling al. Baina rumah yang dalam antarane lanang madun fan jalan monggo mentoknya manis sopong lanang lamnya tur monggo ora apa ora batal apa poso lini fa'il mubasyirah krono sepine gepok singgol kalih tilam kaya jini ngimpi mentu mani wal ingjal lan ngentok ke mani binadrin kelawan deleng wa fikrin lan bertahakur utawa menghai duluk TV porno wawan-awan kemacet dulu curit wah ini ya posone ya orang bata mergo mentuni mani orang gepok singgol ngono. Jadi kaya gepok sing gole wong sing bareng wudu sing batalake pun wudu mlane wong sing batalake niku kan saliyane untu karo kuku karo ram. Ampun ten Kyai, saupami iku mimpi nggih tetep wajib hadis napa niku? Nggih hadis sinaban. Nak mentu. Nggih. Awan-awan terus dua kuku. Nggih. Mimpi maksrat wah terus kabeh. Poso ini sah, okay. Tapi wajib adus. Adusnya direksa, aja sampai sembarangan. Hati-hati, gen orang melebu kuping, ngirung, lan liyane. Ya, Pak. Ini. Ini. Mirsani. Terus, kemudian.
keluar mani. Nggih. Berarti kan sehingga nek melihat gambar porno keluar tetap boten batal. Boten batal puasane. Yang bilang gambar porno itu dosa. Dosa nak merangsang. Cara hukum nggih kan ngoten. Poso cara ning durutunasin telu derajat. Saumul awam, sawamul khawas, saumul khawasul, sawafe wong posone wong awam, sing penting ora mangan, ora ngombe, ora netepi karo bojo aman. Posone wong khawas, wah niku ndeleng nafsu wah batal posone. Oh, ngoten nggih. Jadi nek ana wong ndeleng ndelok gambar porno sampai kemecer niku dosa, tapi posone mboten batal. Ana wong lanang awan-awan ngemek-ngemek wong wedok tapi ditutupi kulite nggih. Demek geger to ndelek bokonge. Wah, nafsu sambat. Tapi bokonge ditutup, ngene nggih. Ha niki ya mboten batal, walaupun sampe mentu manine. Tapi ya dosa wong ora bojone. Bojone niku ora bojone ya ora dosa. Cuma ganjarane sing batal. Nek wong awam ya ora apa-apa, paham nggih? Pasane wong awam. Paham ya? Itu konten kadusnya gini pak. Konten yang ketinggalan si segar tapi belum kurasa ngedalakan video ini aku harus bunyi. Kalau pasan itu yang sehat kalau saya dijamah. Nah apakah tapi ngedalakan video ini harus bunyi. Sing kena bayar fidyah niku wong sing wis tuwek ora kuat puas utawa lara sing mboten enten harapan paham nggih mulane ya kudu kon poso lah ora kuat kok jajan ya mboten nggih kecuali nak lara nak digawe poso malah tambah larane maka boleh ning aja bayar fidyah menunggu mbok besok iso mar mari ngoten nggih kok sini kudu terus yang nekat ketimbang saya tapi bukan nunggu bayar fidyah terus terus bingung kok jadi karena bayar hadiah pokoknya kayak gini kayak terus niku tapi dereng tua tenan dereng nggih dereng tua temenan nggih kula atane pun oh nggih pitung bulan kunjul ta pitung bulan kunjul nggih cek kuat jan nak imane kuat ya ku ingat sini kudu terus nah, tapi kan boten napa kae jenenge. Boten pikun, ngoten nggih. Nah, sehat normal akale, maka wajib puasa. Nah, iku pitia boten pikun. Yo boten sah. Ujaman biyen ayat walladzina yutiquna fidyatun ta'amu miskin. Wong akeh sing kuat poso kuwi kena mbayar fidyah jaman biyen Islam anyaran. Niku jenenge mansukh dinusakh diganti paman syahida minkum syahr fal yasum sapa wonge kok weruh bulan Ramadan menangi Ramadan wajib poso mulane paman syahida minkum syahr jenenge ayat nasikh walladzina yutikuna mansukh cara hukume wis ora laku mulane manungsa ora kono manut Quran manut hadis kondisi kondisi lho ora sama nang wala dina iki kok penak sing penak sapa wong sugih berase akeh oh ya toh nah nah niku mesti dihapus hukume senajan iku menika mboten wajib mboten wong wis ora mukalaf akale wis ora sadar ora mangan ki apa yo mangan lho wis bar mangan rong piring kok mudi wong lu mangan jenenge wong pi mau pikun ki akale wis ora sehat akan kembali ke asalnya balik jadi cilik maning. Jauh-jauh Pak Yai. Tiang itu pun penyakitan kedah bayar fidyah lah. Tapi tiang itu betul mampu sih kedua jam itu anaknya harus mampu. Ya anaknya. Nah betul wajib malah di fidyah. Fidyah. Paham gak? Anaknya. Oh anaknya kok orang no. Oh ya. Pun. Wong duwe omah, duwe ayam ya ayamnya dijual. Duwe ali-ali ya kon ngedol ki bayar fit dia. Ngoten nggih. Dadi harus bayar fit dia. Kok ora ono ya anake sing wajib kewajiban. Iki jenenge termasuk anak wajib ngrupaka wong tuwa nalikane wis lumpuh utawa fakir. Niku nggih. Fakir. Niku nggih nek ora dianu ya malas wong tuwa. Pengertian orang kuat kan itu dilakoni. Dilakoni. Iya. Dilakoni sih. Ternyata sudah dilakoni
ora kuat. Atau dokter menyatakan, wah ini sama ini kudune ne. Jadi tidak harus dokter. Kalau dia khawatir di puasane kok tambah lara temenan. Oh ya leren sih. Niku nggih. Sing kula lakoni, kula alami puasa wong lara sing berat puasa adalah puasa tipes sing wis temenanan. Nah lambung toh tasih biasa cara kula. Wong kula ya tau lambungan, tau tip. Ternyata tipes nek wis nemen niku memang berat. Nggih. Nah, kula biasa puasa. Ning tahun 2015 niku ketoke seumur hidup ora poso rejeb sedina-sedina nembe tahun 2015. Mergo tak jajal ternyata ndak mampu. Jadi ternyata ndak mampu. Lemes ora karuan kaya wong semaput. Oh, mulane ya oh. Lan Gusti Allah kaya penyakit kula ngono iku genak ngaji ngerti oh iya ngene iki jebulno. Iya. Mulane sampai Kanjeng Nabi boleh Quran mengatakan jangan puasa kalau memang tidak mampu. Ternyata tipes kena wis akut, wis namo kronis niku ternyata berat digawe puas puasa mboten kiyat. Mboten sing terjadi semana menika kan mboten. Panen nggih, panen pantun kebelung. Dire ngomongnya ora kuat dalane ibu niku alas nupe puniku. Nah, kebiyake wong kene cara kula. Nggih. Awak kula yo biyen sak durunge kula sing bujang biasa, sak dhuwure gebyok malah. Gitu. Ngoten. Memang ning fikih diperbolehkan bagi mereka yang maneni pari sing tenagane terprosir maka boleh mukah. Tapi bengi harus niat puasa mangan sahur. Nabi ning sawah aja sengaja nggawa sego. Lah nggih, lha sengaja nggawa sego berarti sengaja ora puasa, ngoten nggih. Wong kulo kan terang harus sering menangi ngoten niku wonten. Nggih, wong kulo nggih biasa, Pak. Kula Ramadan jaman biyen nasib mayang-mayang alhamdulillah ki ora tau. Lah iya, wong roh kiai nyangking rentek nganggo sego niku to. Mbok iya isin gitu nggih. Santai saja kok. Ya Allah. Apa meneh karo Gusti? Wis karo wong nggih wis ora is sing ketok. Lah ngoten to nggih. Ngoten. Mulane kula jaman biyen biasa. Puasa sunat to meneh Ramadan sing akeh kancane. Puasa sunat sing ora ana kancane biasa kok. Sabtu esok jam 6.30 itu mangkat. Kok ramane kula sakit kula kiyem terjun ing sawah. Ramane ora mampu soalnya nggih. Oh mangkat teng. Mangko ora gebyok, Pak. Ngedus bahasane yo. Ngat. Ngedus sampai jam 9 niku angsal 6 sak. Ora kok saki wong kene, ra wong kene kan setengah-setengah dijirit gitu. Ah, nang mriko penuh dhuwur ditutupi apa-apa dijahit. Lho bobote kalih tidak 60 kilo minimal 55 kilo. Oh niku entek semono niku jam 9 mulai nggo sak-sak. Terpulang ning madrasah se. Bar mulang jam 12 salat dhuwur turu bar turu mangkat maning. Lho niku tapi nyatane ya kuat. Niku kan alasnya ngatur, kalau sering menu Pak Kiai, kalau buat puasa piok anten, jadi ini juga ngumpul kodo nih. Yang kalau jawabnya, ya temen gue lu, gue ada mengkorong aja. Niku, ini tergantung keimanan nih. Wong akeh kancane, bae wok. Apa meneh kok dhewean secara akal kan nonton nggih. Nah. Wong jumae nak musim panen, wah luar biasa menen. Yo ngono. Sebab wong selipur piyane iku sebaru ya 12 pirang ton 5 ton sampean bayang kok ya 5 ton niku sekeh sedina entuk 5 ton yo jal bae tapi yo tetep puasa senajan ora kebiar kebius tapi yo ana sing ora puasa yo tergantung to nggih ora wong dhewe terpaksa kabeh iku mboten yo ana sing ora kuat ana sing ora puasa nggih tergantung ke iman. Jadi syaratnya kenal niku nggih ngoten. Wonten tiyang kerja ten ngene luar negeri kuwi jenenge kae. Korea. Pas musim panas tak kok ndak boleh. Aja dibayari fedia yo besok menunggu kalau putrane wis pangsul ning dunya Indonesia. Kon ngondoki wong ijeh urip kok. Ijeh ur mereka musim panas ini iya betul aku ya tahu panasan jadi cara ini demak ini zaman dia nak panen kedua ini aku sabirin aku sepada meletak musim ketiga panas tapi ini kembali ke iman
Macalah nak cara wong demak niku nak wayah Ramadan kok ora panen, ora musim pekerjaan niku malah ra enak. Mergo nganggur lho. Mulane wong demak e ora ana magrib andhang terus salat niku tenan. Mergo wetenge ngleh temenanan, mesti mangan. Wis bar 20 menit lagi azan. Pujian. Nabi sol. Lha ngono. Lah wong kene kan kerjane santai. Ayo malam andhang genjot pujian senajan bar pujian salat jrut langsung bring ngene iki. Wong kene kan wetenge diwarek. Yo ngleh tapi ora terlalu nyambut gawe ini ring ning kantor. Paling sawah yo anggap yo mamak etyek. Etyek kan ringan iku nggih. Ya jelek satu dadi wong petani. Wah, wetenge ngleh ora mungkin. Wayah magrib utang ngleh-ngleh monggo. Ngeten nggih. Niku nggih. Niku bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Terus saking lamasan. Budi? Lamasan mahram. Wah. Niki wau. Mau sak arep marati kanggo lalaung. Lalaung lamasan mahram. Kulo pengen ngertos. Bismillahirrahmanirrahim. Wali masin lan krana ngemek. Ngemek-ngemek lima maring barang yang kudu kang rusak wudu. Apa? Kudu. Sintak enam tarikan nomor sekawan. Mboten sami iki tapi. Lima maring barang yang kudu kang rusak wundu apa lamsuh niku? Walau lamasa. Lamsuh sekalian masih cerin. Walau lamasa. Walau lama. Selarik kan. Sange gile. Ingin walau lah. Oh. No. Oh. Mbok iki nunggu dereng to? Dereng. Di WhatsApp Pak niku. Dereng. Wal ingzal binadrin wa fikrin, metumanine mergo ndeleng lan mergo mikir mikir. Niku walo lamisa dereng niku, Pak. Lamun ngemek sapa wong mahramane ing mahrame, wa sya'ru mar'atin lan rambute wong wadon. Fa angzala mongko limetumanine niku dereng diwaca niku. Mongko mentumanine sapa wong lam yaftur mongko ora batal apa posone. Lek ada minat dikron ora nang ing rusak. Rusak wudu bi kelawan langsung mahroman mau. Ngoten nggih. Sampeyan demek ibune, to anake, utawa mantune. Niku nggih. Mantu kan ora kena dibek bojo. Nah niku pokoke wong sing haram dinikah kok didemek langsung cret umpamane. Ngoten nggih? Ya ora batal. Karena demek bojone demek anake demek mantune niku mboten mbatalke wudu. Nah demek bojone kan batalno. Nah, paham nggih? Secara akal sehat, demek biyunge demek mantune atau adik kandung atau anake adik alias pelunan, secara akal normal iku kan ora nafsu. Secara akal ngono. Maka nek ana wong demek ngono kuwi kok sampe mentumanine ya lam yaftur, mongko ora bat. Sebabnya apa alasannya? Li ada minak dibihi. Jadi sing batalke demek wong wedok iku adalah demek wong wedok yang membatalkan wudu. Contohnya kulit lanang wedok sing buta bukan mahrame iku kan batalke toh? Nah, iku. Lah sampean demek bayi, demek bijine utawa pamane bibike niku nggih mboten bat senajan mentuman karena dia tidak membatalkan wudu. Nah, mboten nggih. Heeh. Nah, mboten batal juga. Karena demek bak rambut mboten batalke wudu. Maka demek kok moncrot ya ora batal. Kuku eh, termasuk mboten batal karena ini bukan dasaroh, bukan kul. Untu, ana wong edok untumu kok apik temen yo mamane. Jajal mring iso tak demeke mamane nggih. Didemek lus-lus untune tok tapi niki nggih. Mentumanine yo ora apa-apa. Karena wudu juga tidak batal. Karena wudu tidak batal. Ngoten nggih. Sing batalke niku demek wong wedok, sing batalke wudu ngoten. Di mau wala yasturu lan ora batal apa poso bi furuji madhiyen kelawan mentune madhi. Madhi, madhi kan mboten mani. Mentune padha putihe ning rasane biasa. Leler kadang-kadang bar muy
Khilafan kali nulayani lil Malkiyah maring madzhab bangsa Malik. Nah, Imam Malik kok gatal kuwi, senajan mazi, ngono. Wastis qa'atun lan amri mutah-mutah. Ai istida'atu ko ente gese amri narik mutah-mutah. Wa in lam ya ut senajan ora bali min husanging koe mau apa sing suwi-suwi li jawi maring wetenge wong. Sampeyan sengaja ya. Sengaja disogok-sogok kok kaya brabang gen mutah. Senajan mutah kabeh ora ono sing bali ya tetep poso karena sengaja mutah. Bianta koyo agambare yen to mutah-mutah sapa wong mungkisan. Jajake mutah sapa wong mungkisan kali jungkel. Au ada utawa bali apa sek mau biwari ikhtiari kelawan tanpa ikhtiari dhewe. Bahwa monggo utawi tayakuk sing mungkasian iku mukhirun datangke li anhi maring kahanane. Tayakuk mau ama idzal walakan nalika nglindih duwe wong apa koek duwe wong. Walam ya utawa ora bali apa di mau. Walam ya ut di mau. Di mau, nggih bener nggih. Jadi sampean kula numpak motor. Angkutan misalnya nggih. Utawa kapal terbang. Ini jenenge holadah. Dilindih. Kita niku koyo wah dilindih. Oh nak numpak motor kuwi mabuk. Mabukan diapet ora teyen. Wis pokoke kudu muyul-muyul. Akhire mak krek. Nah, mentu. Nah niku nggih. Niku ya sing penting orang bali orang sing bali ini. Sampe numpak angkutan niku kan carane apa iku jenenge? Mabuk. Mabuk nggih. Niku kan ora iso ditahan dan kita tidak sengaja. Itu nak sengaja disokok-sokok karo mentu temenan. Senajan orang sing bali menjeru ya tetep gatal karena sengaja muntah. Tapi kalau kita dilindih oleh mutah-mutah, niku ya mboten bad. Nah, wa in walam ya utan orang bali apa syek mindu sanging koe. Sampe numpak angkutan mutah. Tapi barang utahane ora ana sing bali menjeru malih. Paham nggih? Wis tekan jaba bali. Nah, niku gatal. Nah, niku nggih. Lan orang sing bali ya ora apa-apa. Aw min raiki to sangi idune wong almutanajis kang kena najis. Bihi kelawan rek mau sak napa suwiji lajawi maring menjeru wetenge wong. Bak dawusuli dalam sawise tumekane sak mau li hadir maring batas jaba. Aw ada ngoten. Dados masalah sesuatu sudah keluar dari batas jaba. Batas jaba niki mahroji hak. Jadi kan tanggoran dibagi tiga. Hamzah karo ha ini paling bawah. Ha a ini paling isor. Niku nggih. A ngain. Ha temriki. Niku nggih. Mulane ha paling atas. Niki nggih. Kalau sudah melewati niki, niki kok mengisor berarti membatal. Niku ya kaya riak bareng niku. Sama riake wis mecotot tekan tenggorokan sing paling dhuwur sudah di luar kok diulu meneh niki pasane batal iki nggih tapi ternyata tasin tenggorokan mriki diulu meneh ora apa-apa mergo derek mentu niku nggih hadir zahir terus di mau ajal to bali apa syek biwuri tiyari kelantan kok ikhtiare wong fala yukiru mongko ora batal apa poso dikelan syak li khabari syah sohe karena hadis asahihi kang sohe bidalika kelan mengurung mazukiro labi kol inu khomatin ora batal kelawan bedul ria minal batin saking weteng ali dimali tau utak ngelagur menuju maring jobo fala yukiru mongko ora batal apa sawbi sebab engkol inu khomah mau in lafazul lamun lepeh sopoh enggak inu khomah lita karulah hajati krono bula balinah hajat ilahi maring lahbiya amalang imtala anapun lamun nguntal sopoh enggak inu khomah maal kudrote ing dalam serta ni kuoso ala lahbiya ing atasi ngelepeh inu khomah bakda wusulia ing dalam sakwise mau tumekan inu khomah li hati doir maring batas jobo wawa utai hati doir makhraji hak iku makhraji ha amun malah ikan den sungguhnya sama titik
Nah, yo fayah turu moko poso batal apa poso kok kan halih pasti ngoten nggih. Dadi riak wis iso baik saka dodo atau sangen otak. Riak kan ono kae kan nggih. Sang nah iki mencatat munggah saka tenggorokan wis tekan ing jero cangkem kok diulu meneh maneh-maneh. Batal posane nggih. Kalau kita mampu ngelepeh ya dilepeh. Kalau tidak mampu diulu malih mawon. Karena masih di batas dalam. Paham nggih? Nggih. Sampeyan salat. Nah, nek salat nek metu riake niku ya dilepeh. Kalau wis keluar dari batas zahir, tapi nek durung keluar saking niki tenggorokan sing paling atas, kok masih di bawahnya, boleh dibalikake, Mang. Nanti betul sama. Nah, nek dong ngelak riak to nggih. Nah, kadang-kadang kan ana riak sing gampil. Lah nek riya wis mentu tekan cangkem kok guru meneh lha iki batal salate ya batal. Napa puasane juga? Nah. Bismillahirrahmanirrahim terus limau. Ning pasti niku. Pasti kan ngono ya. Lah niku nek iso diuntak apa entoke ya di entok. Nek ora iso ya diulu meneh ora mboten apa-apa. Niku nggih. Pokoke sing penting gampang ya wajib diuntak. Nek ora iso ya diulu mah halal orang batal. Bismillahirrahmanirrahim wala dakhala namun mentu apa iya ya dakhala manjing wala dakhala namun manjing kamu lebu juga batu nopo laler jauh fau ing wetenge wong aftara mongko batalke kono apa dakhala tuju babah ikhrajia kelawan oleh ngentokke dubabah mutlakon mut sampeyan ono anggap ha lamuk merutu amblok wis tekan kene juga malah batal nggih. Nek sambelung kok diwak mawon, halal kadung sambelung kok kita gini. Nek tekan kene kok diwak mentu temenan. Lah niku ya. Dah. Gatal. Jelek kan kadang-kadang ibune ngocor niku. Lah mboten napa-napa. Sing penting ibu mur murni. Itu nggih, ibu mur. Itu biasanya lambungnya rapati beres. Wong sanggar hawane kaya ngiler terus gitu nggih. Niku biasanya lambungnya orang ber, orang pulau mantan. Minum apa? Minum punir saja. Insya Allah mari. Punir, punir bagus. Nah, sama doya itu dubar sih langsung diplok di pangan kremus, langsung di pangan. Nah, apa sih nanti? Nah, kolu tau nak? Yes. Nak tega cara. Nah orang itu jadi aja. Insya Allah nih pengobatan itu insya merica kok ya apa? Merica punir kok punir rambut merica kalau sampai lambungnya dumain di merica insya Allah malah tambah lor pergo merica nih kupat punir punir nge punir itu pengobat lambung insya Allah itu nge kata sing cocok tapi ya ngomong sing ra cocok dumain malah jadi ngomong Gusti Allah memang ngono kok lah kok ra cocok kabeh punir jadi pengir jadi pangeran doyok ya Allah. Oh, ngoten niku nggih. Mulane ana sing cocoke kunir, ana sing cocoke niku godhong suruh. Niku nggih dan lain sebab baginya. Obat niku kathah, kerek tinggal mana yang cocok. Kaya jine zikir, zikir itu ya ngobati ati sing cocok endi. Mulane aja nyalahke wong di nyalahno wong sing ora gelem di. Nah, mbok wis model apa wae, aja disesat-sesat ora kena. Bismillahirrahmanirrahim terus wajaja nggih wajaja lahu ing dara hu bakauha wajaya lan menang heeh lahu keduwe wong sing mau muntal napa mau jenenge laler utawa mrutu ing dara lamun bahayani ing wong apa bakauha tetepe dubaba malqote ing dalem sertane ngondo menang wis menjero ning kene wah bahaya kuwi ora diuntahke tombok sokok-sokok mantu temenan piye kuwi kena ora dosa tapi posone yo batal ning ora kena mangan lha kok wajib mundur iki bisa wenah niku nggih kuwi batal nggih nah yo batal wajib mundur iki kena kena sampean batalke karena kelebonan laler utawa kewan-kewan sing miturut dokter kuwi membahaya maka kena diutahke kama afta kaya keterangan afta afan ulama sapa syekhuna bayang turunan batal apa poso bidu hulu ainin kelawan masuk sesuatu atau kahanan dua ingkola senajan sidik apa ini ilama maring barang
yusamakang dinaren apa mah jawaban ing jero weteng ae jawaban mantek gese wetenge wong jero wetenge wong maro kang lewat sapa wong kabar ing undune nggih kaya jerone kuping wa ikhlilen nang ikhlil wa wa ikhlil iku makhraj baul nggon bolongane uyuh walabane lan nggon bolongane pentil su husu ikhlil jenane wa in lam tujawi senajan orang lewati di mau di senajan orang lewati kono apa mau syek mau utawa ma mau orang lewati al hasyabata ing hasya awil khilmati utawa pendel su su jadi kan pendel kan sebenarnya itu pendile senajan mlebune ora sampai tekan kene mung mancet kene tok yo batal versine wong mlebu nah niku to nggih poso-poso kok dipakai selang yo batal posone nggih nggih nah niku nggih kelebon sesuatu posone batal utawa kuping niku nggih kuping niku sampean poso-poso kok ngudegi ngene niku mboten napa-napa sing penting ora tekan nggon otak balum niku batas kuping niku nggih nggih iki sampean apa jenenge sogok kuping apa ya. Lagi kuping ora batalno. Sing penting aja sampe masuk nggon balung, balung otak niku nggih. Nah, balung sirah aja sampe tekan mriko. Nah, dugi mriko nggih, Mbak. Batal niku nggih. Heeh, bismillahirrahmanirrahim. Terus nggih. Kan kata ingkang nggih niku fik and hazard. Apa? Fik niko sing dilebur pakanan irung niko lan niku terus membatalkan tidak merasakan sesuatu. Cepet niku. Nah, pitik padha niku. Ah. Fik niku. Fik. Angin berarti nggih? Iya, angin. Tapi bentuknya benda tapi padha bisa sedot. Berarti kan angin ya, tok. Mboten apa-apa karena tidak ada bendanya. Semrimi. Oh, pas niku. Nggih. Semenajan rasane kan berarti angin. Udara kan beda dengan keluk alias kukus. Kukus kan sesuatu, ain. Dia tidak berupa ain. Kahanannya kan obate, badgosok lah gamangane. Apa badgosok ngerti sama? Nggih. Badgosok kan gemblondong, itu kan ain. Adapun sampe nyerot, itu kan suatu hanya angin saja, bau. Kaya ana masak teng. Wah, itu nggih. Kena tapi mak keruh. Itu bukan ain, berarti kan kena. Niku nggih. Heeh, niku lha nek sedot kanenten, aku tau urung-urung niku kok. Mbok udut mbok apa niku? Terus metu kukuse niku. Tapi tuwa dhewe kaya kotak ngoten. Oh, iya, rokok elektrik. Napa? Rokok elektrik. Lorok rokok elektrik. Lah, gatal juga niku, nggih. Nah, karena itu ada bentukan ada ain yang kahanan angin, apa jenenge kukuse to asapnya. Batal. Tapi kalau obat mau disedot ora apa-apa. Ning gunggume mak mekruh niku nggih. Minyak wangi. Ya, minyak wangi. Minyak apa kae? PPO napa niku nggih. Nah, PPO. PPO sampe iki. Nah. Nggih. Nah, mboten apa-apa. Sing penting aja sampe banyune PPO, Mas. Masuk dugi niki munggah. Nah, niki nggih. Batas jabo niki. Januran irung ke bawah iku termasuk jobo januran irungi ke dalam termasuk dalam maka wong poso tetep disunahno kumu dan resep banyu ir jadi sangat poso-poso mupil ini ya ora batal nih karena ini termasuk anggota dohir jobo nih nah ini gede batas jeru nih niki kesana jer niki meriki termasuk dalam ya nah niku pokok kayak ini pokok mata nih tes air mata ini nih termasuk ain masuk nih golongan kan ada meripat ada golongan ini kertas dohir meripat nah dan ini kan ada golongan yang meripat ya pak penyuluh nih nah ini termasuk nah coro nih bulu-bulu marom kayak celaan celaan siang-siang tidak membatalkan. Celak kan beda kali pupuk. Kalau pupukan air masuk di sini. Nah, celak kan sekedar tempat itu. Okay. Tapi kalau selap mata mboten nggih. Apa? Selap mata kan obat mata kan mata kali. Berupa pupuk kali salep. Dilebokake. Nah. Salep itu kan diambil penjawi nggih. Mboten sakit panjerung nggih. Berarti ya mboten.
sing teng tidak masuk ke dalam. Nak dicerake iki kan bisa metu golongan iki. Ada tenggorokan rasane. Pahit. Nah niku nggih nak pupuk niku ya padha kaya hukume wong celak. Celakan. Celakan kan nah ya pupuk jenenge salep. Niku nggih. Eh terus di mau bismillahirrahmanirrahim wa wusuli usbil mustanjiati niku nggih. Nggih terus. Lan tumekane drijine wedok sing cewek ila ora imah maring mburine barang. Ya daru kang pertela kono apa mah? Di mau min farjia saking farjune wong wedok inda sulusya dalam nalika lungguhi mar'ah. Ala kidame ngatasé dilamaan loro ne mar'ah. Muftirun iku mbatalke. Jadi wong wedok iku nak ndodok farjine sing ketok endi? Nah, niku kok cewek sampai drijine menjeru mereka niku ya batalno niku nggih. Mulane ya kudu ning jaba ngene wae. Sing ngapak. Lah, wong wedok cewek nak ndodok kan ketok. Sing ketok niku namine jaba. Dohir. Berarti didemek mboten napa-napa. Nah, sampe drijine dilebokke njero ya batal. Paham nggih sing ngerti wong wedok sampean ora ngerti. Dadi wong wedok nak ndodok iki sing ketok endi? Sing ketok iku hukum jaba. Sing ora ketok hukum njero. Lah kok jero kok dileboni driji yo, Bat. Nah, paham nggih? Nek tiyang jaler anu apa? Cewek. Mboten apa-apa. Paham nggih? Ditan. Mboten apa-apa. Nah, niku nggih. Mulane disunatke apike nek iso yo ngising ning bengi nek iso. Tapi ora iso wong ngising kan. Sama-sama teko gitu nggih. Nah, niku. Lho, jero Pak Kyai. Antum sing Mas Kondor sini kok ngarani Mas Kondor suntik ini kok membantar Kondor sini pendapat buatan Mas Kondor sini. Nah, ini nanti dibahas ya. Ono sing batal ke, memang ono sing orang batal. Batal ke, karena apa? Dia masuk tidak lewat lubang. Maka dihubungi tidak batal. Karena disuntik maka boleh. Suntik hukumnya gul karena dia masuk obat tidak lewat lubang-lubang tertentu. Kecuali infus lah ya, minum. Apa? Infus apa? Infus ini sama mawon. Ini mau nanti nggih? Lewat lubang. Tahun ini apa nggih? Jelas buatan sama ni menyebabkan kekuasaan terbesar. Nah, ni kong gak? Ono, memang ada dua pendapat. Sing setunggal batal, sing setunggal buatan gak? Ni kong impus, apa tu suntik? Buatan madzhab itu tinggal. Nah, ni kong kitabe kitab madzhab Syafi'iyah sedoyo, gak? Cuma niku wis mujtahid madhab sanes mut apa madhab mut mutlak sanes. Jadi mujtahid setelah Imam Syafi'i. Niku nggih. Rin mun nanti kula golek niku niki kitab napa niku nggih. Niku termasuk. Bismillahirrahmanirrahim. Terus wa kadza. Nggih niku nggih. Kaya iki membatalkan usulu lan iku kaya iki membatalkan usulu dari umulati utawi temekane sebagiane jempolan utawa empol-empol ilal masrobati maring bol. Ngono drijine sampean cewek kok sampe ngludek tekan jero bol. Iku pasane bab mulane cewek ngenten mawon aja di putih ning jero. Drijine kok dilebokake ya padha mawon bab. Nah, ngono ning Jawa kae. Diulus-ulus ngene ra apa-apa. Bihi di mau. Nah, budi mau. Kada niku nggih. Kada atlaqahu al-qadim nggih. Kada kaya iki-iki orang batal nggih atlaqa mutlakake ing ndas sapa al-qadim Imam al-Qadim wa kaya dalan nguatake ing atlaqa al-qadim asyuki Imam sapa Imam sendiri. Di maklan barang ida tawasalan nalika tumeka sono siji-siji min saking unmulah mau ilal mahali maring panggonan. Al mujawifi kang jero minah saking masroba bi khilafi awalia kelan mau bedani kawitane masroba al muntabiki kang nangkep niku ora batalke kawitane masroba to nggih dalan buru kan kaya kotok kalor to lah niku sampean pas ngising
niku mandan mengosidik kan kawitan jenengan. Lawange. Driji sampean kok nenggo lawange Mas Robah bol niku mboten membatal. Mergo masih dianggap jobo. Painahu lan sama jawaban. Painahu monggo sak temne awal wae. Layu sama iku ora diarani apa awal wae jawaban injer. Jero walu kikolan dan pada ake bi kalau nawa lu gak apa awal lu ehlil apa kawitane dalan uyuh mau begitu juga manu sama ning dal ngarep jero to apa dalan penil bolongan ngarep to ngur apa apa jadi kawitan jobo orang batal aladi rupane perkara ya daru kang pertel apa aladi indah tahriki dalam nangkong ubah ubah ehlil bal Allah balik lu tomo kolang diko sopo waladu putrane Syekh Imam Subki di mau wa qaulul qadi utawi dawuh al qadi al ihtiyat ayata au ayata buwato wa qaulul qadi utawi Imam al qadi al ihtiyat utawi kang luweh nganti-nganti iku ayata buwato ento ngising ono sapa wong dilele ing dalem wektu beng na iso yo ngisinge beng na iso. Tapi muradu tadi yang dikarepake kalau kau diiku anak iku aku saat temennya nibaake goet fi ing dalam lail khairun iku nipomok minu daripada iku aku fi nahar ing dalam rino li alaya sila supaya untuk mengkok syak napa suwici uci ila jaufi masrobati maring jerune boleh wong ini maksudnya tapi ya na iso ngonton ya na iso ngising mung bengi karo esok kuwi apik beng apike tapi kan ora iso malah bar subuh kaya padha setor mandek supaya ini apa jangan sampai ada sesuatu masuk di bol lanahu ora sak temene wong iku yuk maru diperintah sapa wong ditakhiri kelawan ngakhirke ngising ilalaili maring bengi ora kok terus wetenge mulus awan ditahan kok ngeteni bengi ora. Iku ora. Artine ya ngising bengi luwih apik daripada au li ana ahadan krana sak temene seseorang utawa wong iki layu mari ora diperintah sapa ahad bi mudiratin kelawan bahayake bi badane dalam badane wong. Wala kharaja lan namun mentu maqadatu maisurin nggih. Dalam durune wong sing lara bol alias wong sing ambil lam yaftur wong kok ora batal iki mau apa poso bi audia kelawan baline ma apa mato adu maisur dadi wong ambilin kan boleh mentu bareng mentu pas ngising to apa liyane kembali lagi itu tidak bat waka dari kakek iki ora batal in adalamun balike sapa wong ha ing masrobah pius bi kelawan drijine wong literori krana kepepete wong ilahi maring aadane mau dadi boleh mentu nek ora dicekel karo driji didumuk munggah ngene ora iso mlep ya ora apa-apa ngono wa min hulan ku setengah sangge ora batalke ayo khodidin ala apa ma mau kama kala syekhuna ana lu satu meneso em dino ya niku nggih walami toro iku lamun kepepet sapa saim lidhulil usbui karena nglebokake driji mi'ah ing dalem sertane masyroba ilal batin maring jeruk lam yaftur mengora pos batal apa pos kalau memang membutuhkan drijine sebagian harus ada yang masuk ya ndak masalah wa ilalan lamun ora ora itiror tanpa driji masuk bisa mengapa harus dimasukkan lah itu yo aftara mongko bar batal apa poso sebabnya apa biwusulil usbu'i sebab tumekane driji ilahi maring jauh bakoro jalan kejabu bil ain apa al asar kamu suli to'am kaya diri tumekane panganan bidauki kelawan ngicipi ilah halaki maring gorane wong ngono sampean masak kolak sore-sore nyiduk sak cendok lebokin nyiduk upus manis terus dilepet lalu kadang-kadang kan ada bekas yang masuk ke tenggorokan no? Nah ini bukan batal, ini jenama asar. Kayak sampean ini kan bekas, bukan ain tapi asar. Maka tidak membatal. Wa ora jalan kejaba biman lawan wong maro kang lewat sapa man. Apa sing kejaba al amit wong sing jarak, al alim wong sing ngerti, al muhtaru kang karepe dhewe anasi. Kang lali risami maring poso. Nak dheweke kok lali ya ora apa-apa.
Wal jahil lo sing budu al mandur kang di ngapura. Jahil mandur ngerti nggih? Goblok temenana. Ngono niku yo ora apa mboten apa-apa. Mergo ra ngerti bitahrimi solisek kelawan harame nglebokke suwi-suwi ilal batin maring jero. Wa bi kauni hilang kelawan anane ikhraju sek mau apa? Ain dhalu syaiku muftira niku batal batalake wal mukroh lan wong sing dipak sapa layak kulo mongko ora batal kulun sapa saben suwiji mindhum saking kuwabe wong sing dipaksa wong sing dudu temenanan ngono bismillahirrahmanirrahim di mau wal falaya turu mangora batal kulun saben sanjun suci menu saking wong kabeh mau wong sing dipeksa wong sing ora ngerti bidhukuli aenen kelan masuke kahanan jauhe ing wetenge wong wae kasura sanajan akeh apa aku mangane wong walau dona lan sanajan nyono sapa wong anak aklau ing satemene mangane suci-suci nasian halelali muftirun iku batalke fa akala mongko mangan sapa wong jailan hale wudu biwujil isyam saki kelan wajib imsak aftara batal kono apa batal kono apa mau dukul ain walau tak amada lamun jarak sapa wong fathah fami ing buka cangkeme wong ilma ing dalem banyu fathah kalon manjing sapa apa banyu jauh bawa ing wetenge wong awan dak tok nyeleke sapa wong ku ing banyu ing dalem cangkem pasabako mongko terlanjur fasabako mongko terlanjur apa mas fasabako ya aftara nggih dadi ana wong nyelehake banyu ning cangkeme terus terlanjur ning jero wet fasabako mongko terlanjur apa banyu terlanjur ing jauh ya aftara mongko batal apa poso wadu atau nyelehake sapa wong ana wong nyeleke vivi ing dalem cangkeme wong sing suci-suci amdan kelawan jarak wab tala alang nguntal sapa wong lu ing syek nasian kale lali yo fala mongko ora walayah kula ora batal apa poso diusuli syek kelawan tumekane suci-suci ila batini kos bati anfin nggih maring jerune ndelojori irung hatta yujawiya sehingga nglewati kono apa syek muntahal khaisumi enggon bungkasane to katoke januran irung wae te al khaisum iku aksol angfi iku poe irung dadi ngeten iki bungkasan dulu juri nggih sing penting aja sampe nglewati niki nek nglewati niki kesana ya hukume bat mulane wong kuasa tetep disunano kumu dan neresep banyu irung walayah turulan ora batal apa-apa sabirikin kelawan iki tohirin kang suci sorfien kang murni ae kholise tegese kang murni itala akan nguntal sapa wong ku ing rek min madani saking wetenge wong wa jamiul fam wa utawi madani ku jamiul fami iku sekabehane cangkem walau badha jami senajan ing dalam sawise oleh ngumpulake rek alal asoh mitro kal asoh dadi sampean ngumpul lagi itu cangkem sampe metutuk pirang-pirang bareng menutuk wakil mbok ulu tapi murni itu dini nge orang kecampuran gedeh gusi buatan kecampuran seliliden buatan kecampuran rasa lebih murni utawa
wong bar Minang dadi ini meleh ab ora abang mboten murni pokoke senajan idune wis akeh ana wong salat ngempet idu oh niki ta nggih tapi idune murni tidak ada rasa apa-apa sampai metutuk terus diombe sembarep niku ta paman niku mboten dak mboten batal ala aso ngono wa ing kana lan senajan ana apa jamiul fam aa binahwi mus tohi kusmadane wong sing muat-muatan atau amalami tal anapun namun nguntal sapa wong atau jenane sedak apa binahwi apa jenane mustahi kelawan sepadane wong sing ngemut ngemut apa ngoten nggih amalami tal anapun namun nguntal sapa wong rika ning idu istama akang kumpul apa rek bila fa'lin nggih bila fa'lin lawan tanpa penggawe falayan duru mongko ora bahaya apa nguntal idu sing tanpa digawe-gawe qot an hal pasti wa kharaja lan jaba bi tahir kelawan damu tahir al mutanajisu apa idu sing kena na jis binahwi damili sati kelawan sepadane getihe gusine wong kan itu tau gusi kadang-kadang untuk getihe kan najis diulu yo payah turu mongko batal kon apa poso bitilahi sebab oleh nguntal wong wa insofa senajan murni to bersih kon apa itu walam yap kolan ora isih fi ing dalem rek apa atarun bekas mutlakon kelawan mut tegese nak sampean kok bar mangan kola bar ngemut permen ngemut-ngemut itu kan kadang-kadang rasa legi gitu lha rasa legi cumpur campur itu kok dulu yo batal posone upama sampean kok sedang salat yo salate melu bat bar buka bukane kuwi mau mangan apa sih kolak nah wong sikatan isih idune bareng salat Allah Akbar semanis-manis mayang oh bareng kumpul ala dulu yo bat karena itu yang tidak mur li'anahu lama haruma ibtila'u litanajisi soro bimang zilati aynin ajnabi yakin wa li'anahu kursatu ini kelakuan lama hurima iku semangsane den haramke apa ibtila'u nguntal apa mau barang litanajisi krono najise barang mau ya soro mongko jadi konopo idu to barang mau jadi iku bimang zilati ainin iku kelawan ngguni panggonane kahanan ajnabiyyin kang bangsa liya kala ngendika sapa syekhuna waya dan pertelo al afwa pemaafkan aman sing wong utu ya kang dicoba sapa wong bidamili sati kelawan getihe gusine wong nak dicoba ora apa-apa bi khaitu layun kinu kelawan sekira ora kok nganggu ing wong al ihtirazu apa ngrekso anu sanging dam li sati lima Allah sapa bagi sebagian ulama matap talak jalan semasa ini nguntal ewe yang idu sapa al mutali wong sing dicoba apa bihi al ma'il ini dalam serta ini ngerti ini wong di kelawan nguntal mau idu sapi dicoba gusine mentu getihe ter wale salan ora ono lalu kedui wong anu sangking apa jenan idu di apa getih iga apa gusine wong budun apa kesempatan pas umum mengkotai posone wong sohiko niku yoso keh wasah wabi sorfi lan kejubo kelawan sorfi apa al muhtalit itu sing campur kita hirin lan barang sing suci akhara kang liya ya fayah turu mongko batal kono apa poso fayah turu mongko fayah turu mongko batal man sapa wong ital akang nguntal sapa wong riqon ing idu ya mutaghayyiran kang ngewah bi hamrati nawi tumbalin kelawan abang-abange sepadane apa ngin ngina lek ta asara senajan angel izalatu apa ngilangake hamratu nawi tumbalin ao bisi bihin to kelawan bisi bihin khaiten ya atau kelawan nyelup mau boleh atau benar khaiti fata lahu ya mau ngemut sapa wong ing benang difami kelawan cangkeme wong niku ao wa bimanan karena wong makdanuhu kang utawi lambunge wong mau tahu barang indah koro jagang nari komentu apa mamin alfami sangking cangkem lah ala lesani ora sangking lesani
Wong walau ila zahiri syafati senajan mentu maring jabane lambi. Sumaroda mengko balike sapa? Wong ing syek bilisani kelawan lisane wong. Wakal alang nguntal sapa wong. Aku ing barang mau sing mentu. Aubal khaitan utawa balik mau apa jenenge ben ausiwakan utawa siwak kiri kiklan idune wong au bimain to kelan banyu para jamangka bali ke sapa wong ing banyu ilafami maring cangkeme wong wa alaihi lan iku tetep ing atase siwak utawa mau benang rutubatun utawi teles-teles tangfa silu kang pisah kono apa rutubah wa taala alang nguntal sapa ngai rutubah ya fayakur mungko gatal apa-apa poso iki siwak teles kuwak banyu terus siwakan utawa benang mau dilebokke banyu terus dimut-mut terus idune melu diulu niki nggih bat lan siwake garing ora apa-apa nggih siwak bar dicelup banyu nggo siwakan niki campur ning jero senajan murni tapi iki barang liya ya tetep dihukumi bat dikhilafi ma kelawan murbibani barang laulam yakun lamun ora ono alal faid iku tetep ing atase gula utawa benang mau apa barang yang pasti lukang misah apa maliki lati krono sidi emak awli asli tau krono meres utawa tetesan emak awli jafabu tau krono mau garing emak rupanya benang benangnya asale teles tapi dipulirit sampe banyune wis entong dipulirit ngelot dipulirit nge bulah bar kena banyu dingeneknya kan garing apa ora garing temenan yo teles tapi wis ora no banyune dan itu ya dimut terus dulu apa-apa baik nahu mongko saat temennya mamau layan dulu orang bayarnya kok maka asari ma'imam mandok koyok bekase air kau kumu sampean kalian kalau nabar kumu kan tetap ada air yang masih di dalam kan gitu nah ijono bekas-bekase diulu campur karena itu mboten bar nah yang penting digua se tuh terus bar didoake kan masih ada bekas orang-orang sih temenan kan gitu kok tercampur itu diulu ya mboten bat nah wa in amkana senajan ngongangke apa maju heeh di mau wa in amkana la senajan ngongangake heeh utawa kongang sapa wong maju ing apa nglepeh ibanyu asarul matmando li usri taharu zikrana angele misahke to bedake andu saking ma asaru ma ilmat mando fala yukalafu mongko ora dipeksa sapa wong tang sifal fami ing ngandike cangkem andhu saking banyu bekas asar pun dadi sampean kalih kula ora diwajibke bar mundu kudu cangkeme digawe landuk geswa ora yo sing penting bar kumu rampung kita tetep idu serampung yo wis kok campur idu diulu yo mboten ba tal ngono farun napa napa ne nawi wudu kumu mboten tetep hukume sun sunat kumu tersebani irung sing penting ojo di banget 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 akan itu nggih lho adabe wong poso luwih wangi yes sampean nganut kuwi ora apa-apa tapi hukume niku mboten lho nek kumu anu bajine ilang nah iya ngilangake minyak ing dana sing ape aja ing dalah luwih wangi daripada minyak mis ngoten nggih wallahu a'lam. Nggih. Nah, kok ya paham ora kali panjang. Nggih. Insyaallah. Nggih. Sedang pindah iki. Insyaallah kan para pastor yo. Kulo takon pernah dulu lah mesti mau ngandus ke dia. Monggo. Jadi yang kajian sing ngulang itu macam pun diterang apa aja ya lihat apa ini ada ragu jadi kajian itu karena ada kajian kita nihatizen kenapa nihatizen itu kajian senjan nihatizen kali Fatul Mungin kan Sami. Satu anak kandung kan, hanya beda bicara Nih Hatusen itu Syekh Nawawi, Syekh Zainuddin Al-Malegari. Dan itu bab istinja. Jadi itu kan waktu, tapi kan zaman sini ini kapal terbang orang karena aneh mentisu lah. Oh, iya.
Nek hotel lu bintang sih ya langsung disu enggak ini lah. Ini pesawat itu buat yang mana? Kenapa sangat tisu ini ku gantinya batik? Yes. Sih oleh kesunahan buat yang. Nah, ngatan terus cara api ini kan ngatan sunai wong cebo. Nah sakit tapi ya jangan kula insya Allah ya orang mungkin gitu. Cara nak orang banyu kan nganggu wat. Orang banyu watu yo. Kaya perkara-perkara sing atos sing bisa mbedulke. Bisa ngilangake nah. Wonten kitab sing liya menerangkan kawarokatin kaya dene godhong. Lah sakniki kan zaman modern ora mungkin nggawa godhong. Kan kapal terbang nggawa godhong ora mungkin. Nggawa watu padene ya ora mungkin. Malah ngatur ngaboti. Lah sakniki modele tisu sing penting tisune nek ning kapal terbang kan tisu kering. Insyaallah ya tidak mengandung apa niku. Alkohol dan lain sebagainya. Niku nggih kena. Lah cara ning fikih takrib kan ae wong wundu yusanu nganggo watu terus nganggo ban nami. Tapi nak ngringkes tok kena. Watu tok ya kena senajan banyu ap. Keh. Niku to nggih banyu tok ya kena. Nek nak kepengin ngringkes watu tok apa banyu tok luwe apik nganggo banyu ap. Oh. Artinya nganggo watu ya kena. Lah sekarang tisu ora ono piye iki pamane. Yo nak iso kamar mandi sampean yo gawe tisu nembe cewek nganggo ban. Tapi kan ora mungkin nak ngentek duit. Ora mung. Nah, niku nggih boleh. Jadi di sana sing penting nggo ilmu muhtarom. Senajan atos tapi ora dimulyake kok dene gemblong garing. Kan atos. Nah, niku ya tetep boten kena. Nggih. Bijamidin qoliin. Benda sing atos sing bisa mencabut najis. Setara dengan batu. Nggih, setara dengan batu. Artinya masih mendapatkan kesunahan. Nggih, kesunahan. Nggih. Nek sampean urut, ngoten nak gelem nggih. Sekarang mantap lah, video foto bunga atau video desain. Desain mereka deh, mereka bab toya ingkang dicampur kali untuk nabani, bukan benih benih kapoet. Oh, pam-pam nih kok kan? Itu berarti lah. Ini tuh masih dikatakan air mutar atau masih? Oh iya iya. Ini kota-kota kan mesti ini nganggil niku. Kayak kita di Mekah. Nah, ini Mekah kan ceritanya mboten borang cerita. Itu ceritanya banyu segoro kan asin. Ditawarkan. Berarti otomatis kan pakai obat. Kita nggih nggo obat yo napa ake dan itu berarti kan owah. Ya ngono to? Nah, lihat temri kok takrib utawa tenmu NU ceritane la apa tahu jadi apa itu jenane tahu zirun owah tapi ora bisa merusak mutlakos lima. Nah ngeten, jadi banyu contoh sampean iku duwe sumur mergo ora patek bening terus dicampuri gamping, ngerti gamping Pak? Nah iku biasanya dadi bening. Nah cara zaman modern orang nganggu gamping, nganggu favor. Nah, kaya kaya kirim-kiriman banyu niku nggih. Nah, musim tiga kan. Nah, niku kan cok manggu favorit. Gitu. Nah, itu bagaimana hukumnya? Kan sudah berubah. Karena di oh, tidak masalah. Tetap masih suci. Karena apa? Owah tapi tidak merusak nama mutlaknya air. Contoh ngeten, cara ngangkan. Banyu kiriman, tangki nggih. Didokok ning toren. Terus kita nam ini banyu apa? Toren tau maksudnya? Banyu toren apa? Banyu favorit kira-kira. Nah, terus kita disok buka kerane lebokke ning ember arep godhok wedang. Banyu favorit napa banyu ember? Ember itu jenenge mutlak. Mutlak air. Terus digodhok kayak diputih istilahnya lah. Anu jenenge putih anu jenenge banyu wantah putih sing wis adem namanya kan banyu wantah to nggih. Nah, ya tetap boleh. Jadi tetap mutlak. Nah, beda nek dicampuri dengan benda yang suci tapi malah ora iso dadi mutlak contoh. Banyu sak ledeng gede dikeki teh. Oh, ngoten nggih. Oh, mergo arep dikeki manung pirang-pirang.
Nah, setelah meleleh jadi teh mergo kuning, rasane rupane nggih. Nah, didokok ning cangkir, namine banyu ledeng napa banyu teh. Nah, dokok ning ceret namine banyu. Nah, itu ndak boleh nggo wundu. Paham nggih? Kayak sprit. Sprit walaupun masih putih, tapi rasanya wah gitu. Dokok ning gelas banyu apa? Sprit toh? Lah niku nggo wundu ra kena, walaupun dia suci. Tapi tidak mensu. Nah, nak orang kenal ya, wong sak dunyo, ini Mekah kan banyu iku kabeh. Gitu? Nah, ini Mekah kan, ya asin yang ditawarkan. Cara ning Indonesia kan banyu putih akeh, cuma kurang bening. Nah, ini nggih, dikae obat terus menjadi ben, maka tidak masalah. Itu tetap namanya air mut, maka hukumnya sah. Nah, kalau tidak mutlak, ya kudune wah dosa kabeh sak alam dunya. Nggih. Termasuk kiai ini orang ngomong. Nah, niku nggih. Dados banyu tangki-tangki nika sing kiriman nika nggih, enten obate nika dados nggih. Enten mboten nika. Enten nggih nak sing nang anu nggih. Nggih, favorit ya Pak. Kadang-kadang cok mambu nika nggih. Tiko kali tekan selama. Paham nggih dosa nggih. Dadi air favorit tidak mas tetap mutlak. Niku mazhab Syafi'i lah. Nggih. Leres mboten niku. Leres. Wong kula jaman biyen yo kae meja karo maca sae. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'at al-waqi'ah lil-wasal qadim hadir darwa ila rusadil adra jawab usadil jibal basa. Ora apa-apa. Paham nggih? Mungkin malah tambah khusyuk. Hati ora melayang-melayang sak ndelem niki. Nggih, mripat niku. Paham nggih? Jadi boleh saja. Jadi bahasane wakiro atu surotin cara ning takrib. Maca sur surat. Cara ten takrib tani muin wakiro atu ayatin. Maca sa ayat minal kur. Qiraah lah. Cara Abu Hanifah wakiro atu matayas saro minal Quran. Mulane wong sholat ora kudu maca Fatihah cara madzhabi Imam Abu Hanifah. Arifah, wong dasare Quran, mata ya saran bilang Quran, cari Imam Syafi'i harus la sholata liman lam yaqra bi Fatihah. Ngono niku nggih. Dadi bener kabeh. Sing penting kudu nganut mal. Kayak wingi entuk takon teng HP niku. Bagaimana ini hukumnya karena MUI wong dirang ngerti keterangane MUI. Ngono nggih, dia menyangkut. MUI itu menganjurkan untuk zakat fitrah lewat transfer. Nah, otomatis kan ngasih duit. Nah, kenapa gitu? Nah, tak jawab. Boleh, tapi harus mengikuti tahu imamnya, madhabnya, yaitu Imam Abu Hanifah. Kalau tidak tahu, ya tidak sah. Harus tahu dan harus tahu ciri khas atau wong miskin seperti apa karakternya miturut Abu Hanifah. Paham ya? Cara Imam Abu Hanifah malah lebih bagus pakai uang daripada pakai duit, tapi kudu konkret. Terus komentar orang NU tidak boleh mengikuti mazhab selain Abu Imam Syafi'i. Tak jawab, tidak ada dasarnya. Yang tidak boleh talfek nganut sak petil sak pet. Nggih. Golo duit ditransfer sing ditransfer ustate kiyaine padahal wis sugih tumpane mu. Lah iku ora sah cara Imam Abu Hanifah karena dia sugih itu ane mobil kok ditransfer nganggo zakat fitrah ndak boleh atau zakat mal iki panggih zakat fitrah nah zakat mal kan bebas karena nganggo duit nah zakat fitrah kan harus ber cara Imam Syafi'i ngoten nggih cara Abu Hanifah malah luwe HP karena wong miskin sing nerima sak niku wau nalika nemu uang kan sembarangan iso nganggo tuku mercon cara gampang. Orang nanti kudu adol beras. Tapi syaratnya yo, sabillah syaratnya harus fakir atau mis. Nah, mata niku paham nggih? Terakhir anak baik. Sinasa
satu kitab Quratul Uyun nggih njeneng tal kitab takmilu nih zen takmilu katul poken nggih nggih sampur-sampur boleh saja karena di situ muin dengan nihayatul zen tidak ada yang pertentangan hukumnya tidak ada yang pertentangan sama semua itu nggih. Cuma kadang-kadang ada ustadz atau kiai yang menerjemahkan itu sing kurang pas kadang-kadang nggih. Nggih nyuwun saya pulang, kula mboten mengelek-elek tapi kadang-kadang seperti itu. Sebenarnya tulisannya sama, cuma nih hayatul zen ada tambahan-tambahan sunat, salat-salat sunat sing luwih ada. Karena mungkin karo hayatul zen kan luwih gede nih hayatul kaya Anisil Kobri ini kan enten ning kuwi kan boten enten. Gitu nggih. Terus termasuk salat carane nyolati mayit lanang wedok sirene ndi niku ning nihayatul zin juga ada ning mukmin kan mboten ngoten niku dadi ada yang lebih komplit itu insyaallah fakih alam hadis syafi'i itu insyaallah sama semua kecuali ada masalah yang tidak ada di mazhabnya Imam Syafi'i maka di situ ditambahkan mazhabnya Imam lainnya Imam Syafi'i kadang-kadang nggih okay. Kang kula piambak soal itu juga penting sekali itu. Wonten tiyang istri yang mematuhi dhateng anjuran pemerintah sehingga tidak sholat tarawih di masjid. Nah, dia mengumpulkan beberapa wanita sholat sunah tarawih di rumah jamaah. Jamaah dan dengan suara jahat itu hukumnya itu mboten napa-napa. Sing penting satu wanita tau wedok kabeh tidak di hadapan orang laki. Contoh, nak lanang sak masjid iki wedok iki lanang iki sing mami wedok iki sing lha niku sing mboten kena, paham nggih? Nah, niku nggih. Musale iki masjid wedok iki masjid lanang. Lah imame wedok kan seru. Sehingga wong lanang-lanang padha krung. Nah, niku mboten kena. Nek nah, wanita kabeh di situ tidak ada orang lain laki-laki maka boleh sing penting imame ya kudu wadon makmume ya kudu wadon lha imame wadon putune lanang melu makmum ya mboten kena justru malah putune kon dadi imam senajan durung balik tapi sun dan bacaannya ben nah paham nggih dadi tidak ada syaratnya imam harus bal bocah cilik kena sing wis tamyiz sing wis sunat sing penting bacaane ben paham ya? Saya belas gitu. Nyambung kali Mas Ginal kalau harus saya ingkang satu bola niku menawi dipun paringi pewarna niku kangge pewarna nggih kangge putih niku ada sepuluh niku sampun ganti warna nggih walaupun kathah sak blumbang ya tetep wis ora diarani nah banyu mut warnane sepami wis beda pewarna merah misalnya air apa air sumbu karena sudah merah dengan pewarna itu namanya paham nggih menawi dipun ombe tah halal suci tapi tidak mensuci nah kayak air sprite fanta Coca-Cola kan maleh toh maleh rasane maleh per teh niku suci tapi tidak mensuci berarti boleh diminum tapi tidak boleh untuk buat sesut nah kalau air yang dipanaskan seperti diarahkan keramik sangat sedaya itu untuk wudu gimana oh ngoten nah air dipanaskan dengan api cara saiki modern nganggo les tidak masalah sing mekruh niku air kena pancaran sinar matahari di tempat-tempat sing dipalu mboten pecah cara jaman biyen durung ana toren anane wadah saking timah saking besi karena apa ternyata tanpa hab diterangkan ing sare fatwa karena tempat-tempat itu tembaga atau besi kalau kena terikan matahari sampai merasa panas itu cepet-cepet bacing ngalasane ngono cepet terus rusak. Berarti nu jauh sanika wonten pemanas air ingkang memakai tenaga listrik kalau yeah. Pakai tenaga gas kali tenaga matahari. Yeah. Lah kalau pakai tenaga matahari lah niku nggih mboten tenaga mataharinya kan sudah jadi listrik. Oh jadi listrik. Listrik. Oh jadi. Berarti nggih mboten apa-apa. Sing penting aja langsung sinar matahari. Kepen nanti peng, kayak wadah nih gua. Wadah saman toren atau wadah timah dugo.
ning dhuwur omah kena panas kan, banyune dados panas. Cara ta mriko sih sing penting wadah sing nerima dipalu. Ngertos dipalu nggih? Toren niku kira-kira dipalu pecah to mboten? Lah nek pecah berarti ya ora keruh. Lah nek ora pecah berarti ya mek. Paham nggih? Tapi sini ini nggih wonten toren sing dari itu dari kados tembaga misalnya. Seng nggih. Nah. Sengan. Amane wong. Iya, sing ora jajal dipalu pecah apa ora. Nah, ora berarti yo hukume mekruh ketika kepanas, tapi nek wis ilang panase yo ilang mek. Paham nggih? Nah, niku. Sambung mari tanya ingkang teng sakin niku kangge sinar matahari. Panas. Nggih. Ya mekruh, kena nanging mek. Mekruh. Paham nggih? Gue wundu sama yang wundu di sawah. Nek lagi panas, nek pun adem buatan bang. Hilang. Dan kita pun adem berarti. Ical. Ical panasnya. Makro wil. Makro tapi sah. Kamu tadi nih, ini masalah sholat tarawih. Menikokan kesibun surat. Niku kurang kesukaan nih. Napa 14, napa 15, napa 16. Kurang kesukaan nih gantos niku. 16. Terus di molas malam nendat, gitu. Yeah. Malam nendat. Orang mulai ayat tanggal lima lah surah apa? Oh, ini pembuatan saran, gitu. Bok, ini pembuatan saran. Eh, nak pengen ganti ya 16 saran ini, yuk ganti anak tanggal 16 yuk suratane manjan ganti. Paham, gitu. Kunutnya berarti kan 16 surah apa? Malam. Nah, cara pulang, gitu. Kunutnya mulai tanggal setunggal. Setunggal. Karena sedang. Kebiasaan. Oh, gitu. Nah, sing hari-hari normal mboten enten wabah nggih tanggal 16. Paham nggih? Karena ana niki nggih nak saged mulai tanggal 1. Wingi setunggal kok kelalen, eling-eling ngubengi ya sing ngubeng. Surat Isra. Saya nek sore napa kaya surat Isra. Isra cara ten Nihayatul Zain Syekh Nawawi pertama wau duha. Rakaat kedua alam Isra. Oh, jenengan ngaos Nihayatul Zain. Dari duki ini gue bab sholat sunat. Oh, jadi. Ini bab duki yang oh, bab duki. Ini kadang itu belum nih makan kali satu rumi. Kadang. Ini kain nanti ya. Ya, anu redaksinya sih beda, tapi anu ini sih pada. Wale kuratul aini sami, cuma beda penafsiran pun. Nyuwun sewu, niku sing suratane Al-Qadar kali Al-Hakumut niku tumute pundi? Oh, Al-Qadar rakaat pertama nalika tanggal 16. Tumute kali sinten? Mboten lagi tumut-tumutan. Oh. Wong suratan niku kan mboten enten dasare. Paham nggih? Awike malah Quran 30 juz setiap malam satu ayat. Nah, ora iso ya sa'apal. Daripada diwaca kul hu ping telu saben rakaat berkali-kali luwe api gonta ganti surat setiap rakaat. Nah, paham ya, jadi yang orang apa lu sa apa, paham ya? Mengapa kok ngaji Al-Qadar lah daripada salamu kaulami robir? Karena itu hanya beberapa ayat. Nah, Al-Qadar itu satu surat. Cara madzhab Imam Syafi'i, walaupun sak surat iku pendek, luwe sae daripada panjang, tapi beberapa ayat orang. Kok jadi ayat kursi? Kali kulu kan panjang ayat kursi, bro. Nah, niku luwe apik cara madzhab Syafi'i. Niku luwe apik kul hu tauhid aja daripada ayat kursi sing luwe panjang. Paham nggih? Mau sama ngimami lho. Dene Qadar biasane salamun. Mesti kaget kok kowe. Mesti ana sing kaget, mulane aja kagetan. Lah mulane umatnya ya dikenalke gen ora padha kaget. Ana ngene kaget ngono kaget. Niku nggih. Qadar itu ngajin ya? Nih, api yang ngotak soalnya Qadar kali Al-Ha kan urutannya lu ini sih Al lo kok mana salamun gue kening buri wah ini caranya cara ya sah mawon cara kelasnya malah orang gaya nih wong lu ini sih yasini daripada Al Al-Ha cara urutannya ngotak ujungnya ya salam kalau murah-murahin sampai beberapa ayat baru engkau kedua Al-Ha sampai kesana api tapi nge api api gini kok salamu nekeh yura apa oh jenane balik ter
tape. Tapi niku mungkin makmume nuntun terus. Nah, iya. Lah iki mulane di ngajeni, niku nggih. Di ngajeni. Di ngajeni ana corona di ngajeni tetep gen imane tok do tetep malah dibantah. Saiki rasane ngaji sing aneh-aneh ngaji. Bak kudu wae wong-wong wis bolak-balik sing ngaji ya, Bos. Nah, menungso kadang-kadang. Nah, carane hikam iku malah justru wayah penyakit wabah yuk diterangake babagan keimanan kon padha menerima supaya atine nerima nyeng balae Gusti. Mulane cara rumah sakit mukus pas ada rohaniawan. Jadi ngandani wong lara, sabar ya yuk kabeh wis ditakoni Gusti Allah. Lho seperti itu. Niku nggih. Karena wong sedang kena wabah balak atau lara, itu imannya sedang goncang. Yakinnya nanti akan kepleset. Ya kan ngoten to nggih? Nah niku mulane perlu ada muzakir, orang yang mengingatkan supaya sebab sing dinilai Allah itu adalah khatimatul umur, bungkasane masalah. Lah ora sampe mati gara-gara akhir-akhir dari kepleset. Nah niku sing dadekke bahaya. Oh ngoten niku nggih. Tujuane menuntun supaya umat niku yakin ora sampai ketakutan dan lain sebagainya, ngelek-ngelek corona dan lain sebagainya. Cara gawaning dukun, wah ini disandet wong ini lah. Akhirnya kan akidah dadi kepleset mbok niku. Nah, mulane perlu dibenahi. Wis kabeh Gusti Allah. Ora usah nuduh wong sing nyadet, bahasane kan seperti itu, nggih. Nah, perlu pembenahan. Wallahu masyarakat kan ya aneh-aneh mulane di ngaji sih. Gen ora kaget anak aneh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimallahu wa nafa'na bi filmi fitarani amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim wa min khawasiyah ya. Nggih. Amin khawasiyah. Faidatun. Faidatun. Sing paling inggil. Faidatun niki kono faidah siji wa min khawasil Fatihah niku. Okay. Lan iku setengah saking khawase surat Fatihah, ana ya utawa satu Fatihah. Iku ida kuriat nang kok diwaca wa Fatihah, ikhda wa arba'ina kelawan 41 marotan apane ambalane baina sunati subuh ing dalam antaranya sunat subuh wa fardilan fardhi subuh ala wajhil ain ing atas sing loro mripat ya bro mongko bakal mari diidnil apa wajah bakal niku ora langsung seger ya. Lho kan ada kalau ini ngguju karo dokter-dokter mau diombe obat kok langsung konmar itu nganggu proses gitu nggih. Aneh, aneh tapi nyata, tapi nyata kadang-kadang Masya Allah nggih. Yo senajan manjur tapi yo nganggu proses ora langsung kun fayakun kaya mujiate Kanjeng Ros mampi isa nambani lah wis langsung mari muji ngoten itu nggih. Mujiat, ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Idznillah taala muajalan khaleh segera atau bercepat-cepat. Wa da tartib iki tertib fi hadza zaman ing dalem zaman nafil ku manfaat balihun tur numekake lil aini maring mripat. Wa gunane maring ain minal amr sangi pira-pira penyakit. Mulane adanya wabah kita anak bujo keluarga kon memperbanyak maca Fatih bismillah diwasolno muga-muga selamat saking corona lan liyan-liyanipun ngandhakaken mujadah ngakaken donga karena itu kekuatan batin yang sangat kuat. Ngaten karena corona juga sifatnya batin kita juga tangkal dengan secara batin cara Gusti Allah Kanjeng Rasul dawuh la yuraddul qada ila bidu'a. Kondoe Allah tidak akan bisa ditolak kecuali dengan doa. Mulane kon donga kulut waqina bi rahmati ka syarroma kondoe iki kudu doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim niku. Karena masyarakat kita itu aman, tidak kena wabah, yang wabah itu di jauh-jauh sana. Maka kita aman harus ibadah yang normal. Saya yakin marang Gusti Allah. Ngaten niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim budi wau. Pokoke segala penyakit niki nggih, sakaja penyakit minal amro bisa kira-kira penyakit. Wa dalika qad jaruba.
Wadal kata yang mengkono-mengkono bahwasanya khawase fatihah diwacake patang puluh siji antarane sonat subuh lan fardhu subuh. Ini kasihatnya kata karena tiang itu direng paham waktu diantara subuh qobliyah dengan sholat subuh. Sholat subuh niku kata wong sing ora paham nggih. Nah, mulane kita harus memahamkan itu. Kita harus memahamkan. Nah niku nggih, gen padha paham, gen padha ngerti, gen padha genah. Mulane nak saged niku antara qobliyah subuh sampai duwi sholat subuh niku sing wektu sing sae nak saged ya mandan suwe. Mandan suwe. Lah mulo umat dikai ngerti, gen padha ngerti kasiat waktu antara subuh qobliyah dengan sholat subuh niku nggih. Niku Fatihah. Kok juri baik kok teman-teman dicoba apa dalika amir orang kali berkali-kali wasohalan sah apa walhamdulillah apa soha apa walhamdulillah walhamdulillah wasiru fidalika kuli hasan udhul khusnudhul wasiru tayi rahasiane fidalika yang dalam menggono-menggono khasiatnya Fatihah iku kuluhu ya sekabih kulihu ya sekabihane dalika khusnudhul kukudu khusnudhul baik sangka minal wajii saking wong sing dikenai penyakit lara mangguan asih langsung kerja wa man berarti kudu sunundun percaya karo Gusti wa man wong sing ora iku maca sapa wong gaing Fatihah bila dadi kelawan hitung alamat kur kang ditutur yo ki 40 si alon dirosi ngatase mau jenane lara untu utawa apa jenane gusi ya bro mongko bakal maras kono pondor ndondor si mau biidznillah taala wa man ta sawange ora iku maca sapa wong gaing Fatihah biar jadil matkur kelawan hitungan alban kurang ditutur fi kofal musafir ing dalam buri ini wong musafir hafidhu mengkong reksa wong wong musafir Allah Ta'ala Sallallahu Ta'ala warot jalan balik ke sama Allah wong wong saliman kali selamat ilawat toni mari negara ini wong mulai tanggore sing Arab lungo haji ini diwacana saat dulu ini mangkat wacana ping patang bulu setunggal ini kudu husnuzon yakin mangke bakal diparingi selamat mulih ya salam faidatun min khawasil fatihah wallahu a'lam bissawab. Matur mata Fatihah 40 kali satu kali di antara mobilnya sampai subuh kadang-kadang jamaah mboten sendiak lha niku kalau ini enggak jamaah kada sendiak ini jamaah ya mbak jamaah mbak karo buju bojone kono nggone hajat. Oh niku nggih. Mulane kula mejiti kula nggih wonten karo sedoro mung budhal kula nembe teko. Karena qobliyah kula teng mriki pun maca wiridan-wiridan keutamaan qobliyah subuh. Kula ngoten nggih. Kula nggih ngomong nak mboten sabar nggih monggo dimari kula tak salat yang karena kula kepengin wiridan. Soale kula mesti apalagi Ramadan kula kulitiki. Sebab wong ora gawe kulitik ora mudeng. Sholatnya subuh jam 5 kurang 5 menit nembe sol mangi dungu sampai selesai niku jam 5 20 menit biasanya kalau rampung dan terus takai ngaji sampai jam 6 kurang 5 menit terus sholat ish tujuannya nonton dong lu memang sing nonton betah ada kepentingan monggo ojo pakai wo karo kia ini sing butuh yo sing nganggur monggo yo nonton mak paksa mumpung Ramadan itu kita isi terus untuk menjalankan sholat isyraq. Nah di luar Ramadan yang saya tekan adalah anak pondok ini nggih. Tapi mboten anu Pak ini kok sholat terjadi nek kok jam 6 kurang kali dosa nggih. Nggih. Jam 6 kurang kali dosa. Lah jam 6 kurang 5 menit pun saged sholat. Jadi terbit setelah unggah kira-kira 2 meter. Mboten pas terbit. Mboten pas terbit. Jadi baterai munggah kira-kira 10 menit lah. 10 menit dari ini paling awal. Syukur terbit. Malah bukan kena. Syukur terbit sampai 15 menit gitu nggih. Terbit sampai 15 menit. Paham Bang nggih? Jadi Pak saat itu nak sampean ada acara yang penting dan itu digunakan. Ono sing loro, wah iki keluargane. Dungan insyaallah iku manjur. Mustad wong urip kudu lara dikene tenang karo Gusti. Mangan kula wis syukur alhamdulillah. Iki kan gede wae tapi aku saged. Saged. Lha iki gendungane iku mandi, iku mandi. Tetep ki mana ya hayya qayyum la ilaha illa anta.
Jadi kalau wadul kalian jenengan. Ya kalau nak berkodia, dongo Allahumma Rabbi Jibril, lo mikael kulo niku orang jadi wong ngalim pinter buat kan jeneng kulo jadi wong sing lakoni ilmu nih sak mampu nih. Dan ini sping pintu topik telu rampung nembe ya kayu yang kayu mulai lantas ping batang dulu siji berarti ngono bila ilallah al malikul hamdin ping 100 subhanallah landi subhanallah di astagfirullah ping 100 nembe Fatihah patang dulu siji serampung kula nembe mlaku. Kadang-kadang kalau kerjaan kalau melaku di pondok muka ibu cah kalau jam 5 kurang 10 kalau mancing masjid takhiyat al-masjid dan jeleng wong nak wongnya kok rampung kobliyah kap ya langsung omat naik jodoh mau sholat sumat saya ikut kobliyah nah, bukan ya jadi tak budaya kayak ngonwar dia wong ya semua ngersane wong medfit ngelondok mbon ngersane wong lo sakete wong londok lu paham ya. Nah, sing penting siap diomong wong yo makan. Mulang ya nanti guru ning. Karena kita setengah jam dari TED itu termasuk masih awal kok. Seperti kita di Madinah itu kan setengah jam tapi kok omah. Ini termasuk awal, bukan akhir, bukan tengah. Niku nggih. Matan mulane nggih monggo. Panjenengan kok kepengin awal banget yo monggo. Mergo dereng enten wirid wiridan cukup qobliyah terus donga Allahumma rabbi wajib jibril wa mika wa israil wa muhammadin sallallahu alaihi wasallam ping 3 atau ping 7 niku bakal ajir niminan